Yes. Ayo pro konco awaruna rukuni Islam yo iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan kabeh bendone ganteng tenan iki. Kok ganteng no? Iya. Ya Allah ya Allah ya Allah. Mau jadi wong elek ya, Met. Iya, saiki ganteng. Iya. Saiki ana sinden barang. Sapa? Oh, saiki wigagone wis klambine kok ngene ana silit pitike pindah rono. Kok sik yo iki yo gone iki yo Meri. Nek klambine Andes Rokomet ki yo anyar. Yo. Iki yo gone iki yo do Meri. Do Meri. Anyar ngene iki tombok. Tombok. Tapi aku bersyukur apa? Lek Aldut kuwi lah napa? Semangat pisan. Lah kok iso? Lotrok raine. Saya iki double. Mau mosok double. Andes mau mosok muni. Aldut tapiane ngene wae kok sarung ada ngendang priwes mang cincing ngene. Lah apa? Ya salam sik, Met. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awak dhewe ning acarane apa? Acarane lali ngono. Mau aku ora sambutan no. Festival Kebon Kliwon yang ke-4 tahun. Muga-muga tambah jaya sehat selalu. Sing nonton alhamdulillah nonton awak dhewe pokoknya sukses jaya selalu. Iya, kita kenang apa tak gawe kok ngene. Aku mumet. Mau kancane ngadeg aku ndodok dhewek. Ayo. Lah kowe ra lasi aku biasa lagi. Lah iya. Met. Napa? Wingi iki aku melu latihan. Heeh. Andes tak tekoni. Komet kok ora melu nandi. Dia ngeterke bojone Pris. Ya kandhani bojoku wudune kok 4. Kok iso? Kambuh. Aku jenenge ra wudune kok. Lah napa? Silit pitik. Silit pitik ngawur masa aku bojo karo silit pitik lah yo. Ya wis. Rodate ya wis. Saiki ana gunane sinden nyanyi. Nggih. Nih. Ya. Kode saiki ganteng-ganteng. Gajal ndelok makune. Tamongi. Lah piye? Mas Sahrul ngawur. Aduh. Roguse aja Sahrul ngawur ae. Bos Rut. Nggih. Aldut. Mas Ucil. Lowo barang jadi wong ganteng. Ndi? Kayak kampret. Kampret wong ganteng tukang dase. Lah sapa? Walah, saiki bagus ale. Gaya padahal cuma telak pitik lho, Lek. Pokoknya luar biasa malam luar biasa. Ya wis ya,
saya ini dilanjut lagu buat artis kita. Moga Mbak Rindi sini. Iya, kita Apa harus Mas Andes? Rindi Salindri. Rasa ganti-ganti jeneng ngono kuwi to. Ya ora ngono. Iya, ayo sini. Lagune sak Oh, sak aku sing ya? apik lho. Sing apik. Dan gitu. Ngono? Ya iya. Aku ki yo Mary nek lambine Andes anyar ki asik. Waduh. Yalah kono tuku 700 kok. Jare. Rasa ngono ku. Larangan dhewe. Piro? Awak Dek juta. Gaunku karo lambine Andes ki larang wong loro lho. Lah Iya kene yo. Ya ora apa-apa meskipun ora bereng ora apa-apa. Ora apa-apa. Asem. Sing penting Sing jos. Sabar, aku kuat kok. Kuat. Ora bereng ora apa-apa. Seperti kanca-kanca sedek. Ayo, kolo-kolo. Lagune apa? Hah? Rika kowe. Apa? Bagongnya lho, bagong lesene bagongnya. Bagong kowe dan saiki guyune meseme ora bisa dawa ya, bagong kowe. Coba. Bagong Kok iso? iya lah lek guyu iso dawa. Ayo. Semoga dikasih tebangi. Ayo Mas. Iki penjaluke cah-cah monol ki jan aneh-aneh lagu dia. Saiki tak kening janjimu lali aku ojo lali anakmu. Sik iki Andes karo Pras ben rebugan sik. Makane wingi iki nek kon latihan ki mangkate gak sik. Latihan kok makan kok jam 11 ki lho. Kepiye? Kelingan mana? Ya. Dul. Kelingan rikala urip bebarengan bunga susah kabeh ra dadi alangan senadyan selinomo mangan sepisan ati seneng anggone urip bebayang Nanging saiki uripmu wis mulya banjur lali rikala jaman semono menanam pena turu pena kerja pena jur lali marang aku sing mangkana. Janjimu lali aku ojo lali anakmu. Aku tasih kono kudo aku ninggal anak bojo lan wong tuwa urip ning desa tansah keloro-loro.
sing nyambut gawe mulyani anakmu kelawan duwe Mulyani anakmu kelawan duwe. wis nih sampun nggih iki benek sing ndak ucul. Nah, Ana cagake wong pitu ki iso jentir ngono. gila ana cagak Monas to. Iso. Gonku kok ora ono ya? Wah, angel. Wajib nangin lanang wadon lurung wajib nangin lanang wadon lurung aja yen durung rusak bodomu aja yen durung rusak bodomu Piye Des? Lanjut. Iya. Ya, dikasih lagu dulu Des. Iya, iki prasis budak daru cek sabar. Ayo. Kita tam tapi lu latihan bingung cewek kaya manuk dipotas lho. Komet kue. Iya, ya. Iya. Singa. Ya ngono kuwi to, Pet. Ya wis, saiki dikasih tebangnya dulu. Yuk semoga Mas Irul. Monggo. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu makadake desa ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget yen kelingan marang sira
ate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi aku rengiro yen sliramu citro ingkang kromo milih karo piyo jan iki mau cai nganti sliramu makasake tresno ora nyono atiku buka ora ngira yen saiki uripku banget nelokso Jane wis tak tambahi meneh. Meh tak tambahi meneh. Bendo diet lho, lemu-lemu. Kok atok iso mebret-mebret iki to? Kono geden bokong ya. Kok iso mewek-wewek? Walah. Oh, silite ra nganu ki. Benek emet lah ya Allah. Geden bokong ki. Termasuk malah melotrok malah malah nelek bareng met. Nah wis tuwa iki rada angel digeden Medicom. Ayo. Piye Des? Kaya nganu penangkal petir. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam termulia. Dengan sungguh kami cari dunia, supaya kita bisa unggul jaya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam termulia. Sungguh kami cari dunia, supaya kita bisa unggul jaya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kowe iki Alfamart iki kepiye maksude? Kancane nganan kok ngiri dhewe. Kepiye? Des, jatah elek ru to? Iki PR angel iki. Asline iki Andes oleh ngomongin kok dudu dhewe kok. Ayo. Apa? Mau kae telepon kepiye? Hah? Anu lek Rudi aku bawane ngono. Opo? Sing Iya toh? Iki ngene Des. Kepripun? Tadi ada amanat dari panitia bahwa panitia Festival Kebon Kliwon keempat ini mau memberikan piagam penghargaan untuk keluarga besar Citra Rimba Indonesia. Mohon untuk rekan panitia monggo untuk segera menempatkan diri. Piagam saya tak tombone sih.
piagam nek ana embel-embele sing nampani MC-ne. Oh iya. Sampeyan piagam itu ora apa-apa. Ya karang wong ngisor ki. Ya. Loh. Iki di syuting karo Bos Joko barang iki. Berarti sampean sing napa? Dalem Sampean sing napa? Baik, semoga untuk menerima satu penghargaan, semoga Bapak. Oke. Aku gendara sing MC. Oke. Ngono. Monggo untuk ketua panitia beliau Mas Sariful Fakih atas nama ketua panitia Festival Kebon Kliwon yang keempat yang mengusung tema ngunduh woing pakerti. Mohon berkenan untuk menyerahkan. Iki sing ngomong Pak Ketua atau apa iki? Ayo, Bapak. Oh, tak wakili. Oke. Iya. Des, iki mikir dicekel Des tak. Oh, kon nyekel to, ngertine tak tambahi. Wis kadung ngono. Dipilih utuh. Ya. Nyah, Pak. Mantap, pamit. Terima kasih. Sukses selalu untuk Festival Kebon Kliwon yang keempat. Tentunya rangkaian agenda acara sampai dengan tanggal 10 November yang akan datang. Sukses untuk Tunas Muda. Gayang dulu. Mau dilanjut ontran-ontranin Des. Ini ada agak cerita juga. Iya. Iki tak Pancen. gawe ceritane ya kaya iki lagune Bratasena. Andes neng kono neng kene kanggo. Iya. Jadi kelebihane Andes. Anu wah, untuk brongos. Ya ora. Aku nang ngene iki ganteng ora. Oh, sek kok omong-omongan Ana tahu mateng dikromos. Apa artinya? Kelebihanmu ya untunmu merongos. Iya. Ya amputane. Piye balesnya piye Jal? Bales. Ireng-ireng. Dicodol pitik. Iya. Senajan ireng ning oh ya wis. Ning ceweke ora sithik. Bener. Ayo we, yo kuwi. Kulum kunyah. Assalamualaikum semuanya. Lek Rudi dari yang paham. Ya wis, saiki nutup. Iya. Wis wajine Lek Rudi iki. Ayo. Oke, ini Monggo. satu adegan menceritakan ya perjalanane sebuah wae ceritane wayang ta. Ya wae Bratasena iki siap-siap Prasko ya. Ya. Rikata dhyan Bratasena Kampo puhing Bang Bintulu Sarira angladumo Gojekwa simbar cocok yen ngendika gumalagar pindho guntur kadang penenggak Pandawa mawa sindung yen lumaris minta tolong lighting dimatikan mas
dimatikan, minta tolong operator. Semua lighting masih dimatikan, minta tolong ya operator.
Diparing ono keselamatan anggene kula pentas ing jaluk menika. Kanggo wacana bismillahirrahmanirrahim. Demit prajurit setan ora doyan. Gusti kanggo aku. Paring ono keselamatan anggene Citra Rimba. Ranjang alon, lampah alon, becek ketitik olok ketara, kang sifat manusia, sing ati-ati lan aspada ger, anggon mulih makarya, anggon mulih kerja, anggon mulih golek rezeki sing ati-atine. Grenyak lampahe para satria. Ayo le budak Sedang amor buku mati manunggale kawula Gusti datang hati bagai ayo budak yang sing hati-hati. Ingsun dan apa piranti